Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, salam sejahtera kagem kita sedaya. Om Swastiastu. Yanipun para pinisepuh sesepuh ingkang kinabekten, panjenenganipun Bapak Ibu warga masyarakat Dusun Seto ingkang winantu ing pakurmatan, langkung-langkung dumateng panjenenganipun para muda tumaruna wonten ing Padegan Seto ingkang sanget bagya mulya ingkang kula tresnani. Saderengipun sumangga nuwun panjenengan sedaya kula dherekaken sarta kula nderek ngaturaken agung panuwun syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Bilih wonten ing enjang kalenggan punika kula lan panjenengan sedaya tasih dipun keparengaken makempal nyawiji wonten ing plataran sangajenging Ki Ageng Kijing Wesi kanthi manggih kawujudengan. Kula minangka saking panitia ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan kunjuk dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing Dusun Seto mriki ingkang sampun kepareng nguri-uri kabudayan menggah wiyosanipun Kyai Danyang Kijing Wesi ingkang wonten ing lataran Candito mriki. Kula aturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi budaya ingkang sampun lumpah-lumpah punika mugi saged rembaga saged dipunterusaken wonten ing lingkungan kula lan panjenenganipun. Janipun para pinisepuh, para tamu ingkang winantu ing pakurmatan, bilih adicara Modosio ingkang dipun tindakaken wonten ing dinten Selasa kliwon menika, mugi-mugi warga masyarakat wonten ing Padegan Dusun Seto sakiwatenganipun tansah pinanggih rahayu wilujeng tinebena saking sambikala tinaketa saking sandang lawan tedha mugi saged damel nyekapi kebutuhanipun sedaya warga masyarakat wonten ing lingkungan Dusun Seto sakiwatenganipun. Yanipun para pinisepuh, para tamu ingkang winantu ing pakurmatan, bilih tata cara ing enjang punika ing mangke badhe donga sareng-sareng miturut agami lan kapercayaipun masing-masing, mugi saged dadosaken tolak ukur antawisipun agami setunggal lan setunggalipun saged dados setunggal kados wonten ing enjang kalenggan punika. Daripun para tamu kakung Mbah Putri ingkang winantu pakurmatan, namung mekaten ingkang saged kula aturaken, monggo ing mangke sasampunipun Eyang Karya Diwirya ngawontenaken donga kula lan panjenengan sumuni sawetawis donga sareng-sareng mugi wonten ing lingkungan kula lan panjenengan sedayanipun tansah pinaringan ayem tentrem boten wonten rubeda punapa-punapa. Mekaten ingkang saged kula aturaken bilih kathah kekirangan ingkang kula matur kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Om. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu, salam kebajikan. Panjenenganipun para sepuh, para sesepuh, langkung-langkung ingkang dipun sepuhaken wonten Padegan mriki dengan sangat-sangat bekteni. Buat kata lumpen, dumateng sedaya kakang-kakang panitia
sampun cacet kubrebut main pointo topeng atus hajatipun warga masyarakat Padekan Seto mriki ingkang boten saged kasebat setunggal bebas tunggal boten kata lumpen dumateng sedaya warga ageng wonten ing Padekan Seto mriki ingkang sangat sampun kawula tresnani ugi kula kagelaken. Saderengipun kula lajengaken ingkang kula matur monggo tansah sambut kesupen panjenengan sedaya dosen kula ngaturaken agung panuwun dumateng asmaning Gusti Ingkang Maha Agung awit saking sedaya barokahipun nikmatipun saengga panjenengan sedaya dosen kula wonten ing wekdal ingkang prayogi punika wonten ing papan ingkang prayogi ugi punika kula panjenengan saged tetunggilan wonten ing pelataran Candi Cipta mriki ingkang saperlu ngawontenaken pirakatan utawi genduren ingkang kawastan Wondosio merengeti wonten ing ngajengipun pelataranipun Nyai Danyang Kaidanyang Eyang Kerinci Wesi ingkang mapan wonten ing Candi Cipta mriki. Mugi wiwitan ngantos pungkasaning mangke sedaya tansah lumampah kanthi wilujeng napa ingkang panjenengan sedya jumbo kalih hajat panjenengan sedaya ingkang kalahir ingkang kabatos mugi-mugi saged kasembadan sedayanipun. Ingkang salajengipun kawula saking pemerintah desa saestu ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa windan dumateng sedaya warga ageng wonten ing Padekan Seto mriki lan dumateng sedaya kadang-kadang panitia ingkang sampun kersa tasih kersa nguri-uri tradisi utawi budaya ingkang tasih lumampah wonten ing Padekan Seto mriki boten benten-bentenaken antawis agami setunggalipun utawi ras setunggalipun menika mujudaken kebersamaan kula panjenengan sami persatuan lan kesatuan panjenengan ugi rasa toleransi panjenengan sedaya ugi guyub rukun panjenengan saengga acara wonten ing injang punika ingkang acara menika rutinitas setiap tahun sepindah menika tasih berjalan saking tasih lumampah kanthi sae monggo ingkang tasih lumampah menika sareng-sareng dipun jagi saestu-estu awit napa menika peninggalanipun para leluhur ugi para pepundhen. Kula panjenengan sami gesang wonten ing alam bebrayan namung nemu klasa gumelang kantun nerusaken napa ing dados peninggalanipun utawi petilasanipun para leluhur ingkang kula panjenengan leluri dumugi dinten menika. Dene salajengipun mugi-mugi sasampunipun ngawontenaken acara wonten ing ingkang kawasan Wondosio wonten ing injang punika kawiwitan kala wau dalu dumugi dinten menika dumuginipun pinjang-injang mugi-mugi tansah lumampah kanthi wilujeng sasampunipun acara wonten ing dinten punika mugi-mugi warga ageng wonten ing Padekan Seto mriki khususipun umumipun numebar dumateng warga ageng wonten ing Desa Gumeng tansah tinebahna saking balak bebendu saha musibah tansah pinaringan gesang ingkang ayam tentrem ing keslajenganipun warga ageng wonten ing Padekan Seto mriki lumebaripun dumateng Desa Gumeng jenelakna saking kesaenan saengga tinebahna saking balak bebendu saha musibah. Hingga salajengipun mugi-mugi tansah ngrembaka budaya ingkang wonten ing Padekan Seto mriki saengga napa ing dados sedya panjenengan sedaya saged kasembadan jumbuh kalih pengangananipun warga ageng wonten ing Padekan Seto. Saestu saking kula pribadi ugi atas nami pemerintah Desa Gumeng ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan ing pangajap mugi-mugi kelajenganipun sansaya ngrembaka malih sansaya sembodo malih. Bobli namung mekaten lan semanten anggen kula matur dumateng panjenengan kathah kelepatan
anggen kula matur kawula tansah nyuwun lumunturing diagung ing pangsa. Panutup ngatur kawula akhiru kalam bila teguh daya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Santi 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 Om.